Wah, iki bocah iki. Om. Aja pamit sik. Arep nanti Mudik no, Om. arep mudik to. Iya no. Kalian Om, titip omah Om. Titip omah. Wes kan kos ngomong titip omah barang lho. Ya lho. Asik kula kas sampe ngomong jenengan iki. Lah, sing duwe kos ngono ku nggih mudik. Kula dititipi kan nunggu mriku. Tapi dhewe kula kan nggih mudik. Kula ajeng nolak nggih pekewo. Dadi nyun sewu ngrepoti mbok tulung ditunggokke to. Kok malah aku dipasrahi? Duh. Daripada mengke nenten napa-napa kula tinggal. Mriku omahe kosongan, renek wong. Ndelalah nang omahe niku enek sing kecolongan opo ra sing dituju sing terdekat. Jenengan malah kok sing ketutup. Parane wong wah menek ra sing jiko omah samping iki lho. Malah jenengan dituthuk. Malah mojok kan lho. Lah purun mboten. Ya wis. Kula pamit iki. Hati-hati. Nah. Duitnya dirit-dirit. Lah. Kok nek ra dirit-dirit sing nang omah ora kebagian. Nggih. Ayo ya Om ya. Sik. Kula pikir-pikir ya bener omongan jenengan. Enten arta 1 juta ya, Om. Lah kok malah oke duit sak yuta. Lah niku jenengan omongan jenengan niku lho. Ya mulai duitnya dirit-dirit wong mandara keduman, dapat dira keduman. Gujakan. Lah duit sak juta. Lah kok nyela aku. Lah wong jenengan niku kan sing ngeki saran, ya ngeki solusi no. Wong jenengan sing ngandani kok ya ngeki solusi, kula nyuwun jenengan no. Wah, ngerti orang ngandani. Wong ngandani apik kok. Lho, kok duitnya dok mriku. Iki duit lanang. Lah duit wedok. Nang kene. Gitu kan iku. Kue lho. Urung sukses kok dadak melu payu mudik barang. Lah nggih niku to. Kula niku kan mulih ya mergo sukses mulih niku ajeng golek modal. Ngono lho. Atine nggih kula kudu mudik. Ya mun matur nuwun nggih. Rezeki lancar. Wah, rame. Buka bengkel nih. Parkiran. Oh jelas bengkel. Lah oke banget to. Nggih matur nuwun nggih. Ngono wae. Om, sekedap. Golek rental mobil pundi nggih? Ndak malah golek rental mobil barang iki lho. Ya mulai nggawa mobil kan kita enak sing diindelke ngoten lho. Ati yang golek modal barange oke sing udah percaya ngoten lho. Ngoten iki lho. Pundi nggih sing enten direntalke mobilnya. Mobil jenengan kok napa kangge? Nggih mboten mudik ta? Ya ora. Ambo kula sewani mawon. Piro ya mobilnya ono kan direntalke? Nanti ini kan 1 juta lah. 5 dino. 6 dino? Lah, kok kayak karo wong liya wae. Daripada mobil dongkrok, ambo wis nyambet gawe mobile, ha? Sampeyan tengok-tengok entuk duit 1 juta. Ning cash ya. Loh, cash ra masalah no. Wong kene iki. Oh, wong tertib kok cash ra masalah. Bener iki, dibayar cash iki. Iya, cash deal ya. Deal. Konak. Kayak nang ngono, cemantel. Oke. Untung duitnya ras dadi silih. Coba disilih wong kae mau. Ora bakal balik duitnya. Jan aman. Aneh mobil kuwi digodekne golek modal. Wah, iso digadek iki. Dol. Berapa Om? Dol. Mobilnya ora sido rentalke. Beras rental. Ora sido dibatalke wae yo. Dibatalke. Dibatalke no. Iki duitnya tak balekke. Ya ora iso to, Om. Mosok balekke 1 juta tok. Niki wis rega dadi deal lho. Terus jenengan batalke. Jenenge batalke ya kena denda no. Ya ora 1 juta 2 kali lipat paling ora no. Biyen wong liya kuwi iso 5 kali lipat, Om. Tapi jenengan mung cukup 2 kali lipat tok. Dadi jenengan niku kudune balekke kula 2 juta. Berarti aku cek kurang 1 juta meneh. Ya kurang 1 juta no. Tapi kan aku cek utang 1 juta. Berarti sah no. Oh, dicake ngaten. Iya. Berarti kula utang jenengan 1 juta. Terus jenengan kan kula denda 1 juta. Berarti dianggap sah, utang kula lunas. Lunas. Oh. Ngono malah ya. Matuk ya. Tidak ada dusta di antara kita. Iya. Ngeten pamit riyen. Jelali titip omah. Hati-hati. Salam keluarga ya. Ya baik. Yang penting yang ngene iki. Dek nek ndek utang mesti ora bakal bayar kok.
mending dicoke ngombayar denda. Arep ngampusi aku. Ya ndak bisa no.